Salam tentrem rahayu wonten ing patunggalanipun Gusti Yesus Kristus. Kula Edi Kris saking GKJ Telogosari, Klasis Semarang Timur. Keparenga kula ngaturaken renungan harian Sabda Winedar dinten menika Kemis 13 Agustus 2026. Dasaring sabda kapetik saking Kitab Yabur 7 ayat 2 ingkang mekaten suraosipun. Gusti Allah muga paring sih rahmat lan berkah marang kita, panjenengane muga kersa nyunari kita kalawan wedanane. Sabda winedar menika kanthi irah-irahan Gusti Allah nyunari kita kelawan wedananipun. Para sederek kapitadosan bab panganthi tuwin berkahipun Gusti menika bab ingkang wigatos tumrap tiyang pitados. Gusti ingkang nitahaken ngrimati lan ngayomi gesangipun manungsa menika nandhesaken panguwasipun ingkang mengku samukawis ing jagat menika. Manungsa minangka makhluk sosial ugi mbetahaken tiyang sanes ing gesangipun. Tiyang sanes menika saged dados lantaraning pitulungan, pengayoman lan pangantinipun Gusti Allah sumbering kegiatan lan berkah. Zabur 7 nedahaken kados pundi panguwasaning Gusti tumrap jagat menika ingkang langkungi panguwasaning bangsa-bangsa. Gusti kagungan panguwaos mangun lan ngruntuhaken sedaya bangsa ing jagat menika. Sampun limrahipun kita ngucap syukur dhateng Gusti awit kita tasih wonten ing jagat menika. Karsanipun Gusti menika ingkang dadosaken kita tansah gesang ing jagat menika. Kaadilanipun Gusti tumrap sedaya bangsa tasah wonten satemah para bangsa saged surak-surak ing asmanipun Gusti. Zabur 7 menika ngapak kita supados saged ningali katresnan lan berkahipun Gusti tumrap kita sedaya. Gusti Allah tansah nyunaraken cahyaning wedananipun tumrap kita tiyang pitados dados gambaran pangantinipun Gusti ingkang nyata. Para sederek minangka makhluk sosial gesang kita mesti dipun aben-ajengaken kalian gesang sesarengan ing bangsa Indonesia. Ing sasi Agustus menika kita ngrayakaken kamardikaning bangsa Indonesia. Namung awit berkah saking Gusti, kita saged mardika saking penjajahan. Puji syukur dhateng Gusti awit berkah menika. Ngupadi sesarengan bab sedaya ingkang saged ndatengaken berkah tumrap Indonesia. Dados tanggung jawab kita sedaya. Gusti nyunaraken cahyaning wedananipun ugi tumrap bangsa Indonesia. Pangantinipun Gusti menika ingkang nyagetaken kita nindakaken tumindak ingkang sae kangge kemajenganing bangsa lan negari Indonesia. Mugi Gusti tansah mitulungi kita sedaya.
Makaten sabdanipun Gusti berkah dalem. Amin.